Rekapitulasi penghitungan suara KPU tingkat Kabupaten Brebes kang berakhir ning Minggu bengi mau sempat ana protes sing saksi PKS lantaran anane kesalahan penghitungan suara ning salah siji caleg DPRD Kabupaten Brebes, yaiku pitung suara dage caleg PKS sing dapil loro Rasidi Ramli mancing mengsuara partai politik. Dadi mengaruhi suara Rasidi, kang selisih telung suara karo caleg PKS sejene yaiku Arif Royani. KPU akhirnya ning sidang pleno rekapitulasi mau sempat buka kotak suara lan ternyata ditemukakan anane kesalahan. Dadi akhirnya diputusakan suara caleg Rasidi Ramli nambah pitung suara. Lan kasil kian ngalahaken suara caleg Arif Royani kang sedurunge unggul telung suara. Kesalibe patang suara pas rekapitulasi penghitungan suara, gawe Arif Royani kang bisa ndapatakan kursi DPRD Brebes keancam pupus dadi wakil rakyat. Arif Royani lan tim suksese Senin awan nekani kantor Bawaslu lan KPU dudu kanggo protes kasil rekapitulasi suara ning KPU, yaiku time nemukaken bukti anyar anane kesalahan input data suara ning sejumlah TPS kang ana ning desa Pruwatan Bumi Ayu. Salah sijine yaiku ditemukakene limang suara dage caleg PKS sejene Adam Effendi kang malah suarane mancing mengcalek Rasidi Ramli. Dadi mai pengaruh suara caleg sejene. KPU Brebes nerima anane laporan sing caleg kang bersangkutan kanggo nindak lanjuti pihak KPU Brebes bakal ngelakuaken konsultasi dikit karo KPU Provinsi Ning Semarang. Trihandoko, RCTV, Brebes.